Oh. Wedian. Hei. Oh. Ya, on hai. Hai. Wah. Oh. Wah. On. Wah. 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 Semua dewa barang. Ndang, tamakno karo Semar. Mripatku tok tutupi garuh. Batinku aja tak apusi. Sing kandhake pendhita buta iki sapa? Ayo, sing kandhake Kusuma Dewa iki. Bathara Kala Dewa Serani. Wah. Gonjang ganjing langit kalap-kalap katon lirik intanging sang mawe gandrung sabarang kadulu kirmoyak mayik Ndara Janaka sampun juga ranggenipun tapak semedi Kakang Semar Hiyo menapa sampun pikantuk wangsit saking Gusti Kang Nyipta jagat pandongamu Kakang Semar wis ana wangsit kang dumeling ing karna yen ta wektu dina iki yen to kepengin mangerteni mungguh Kakang Mas Werkudara kang cinemplungake ana kawah Candradimuka Janaka lan para Pandhawa kang wis duweni sumpah tiji tibeh mati siji mati kabeh kang mangkono aku ora lega aja mung Kakang Mas Werkudara kang dipatrapi pidana Janaka babar pisan uga kepengin bela Kakang Mas Werkudara menawi tetel mekaten monggo kula ya kepengin neter sing dadi karepe Bathara Guru niku wonten apa? Dheweke wanuh-wani menggak ingkang sami badhe mejangan kawruh panunggal ingkang tundhanipun saged memayu hayuning bawana. Mangke menawi Bathara Guru namung agan dumeh dadi dewa kula sing badhe ngemutaken Kakang Semar Hiyo kang mangkono tumlayu ndak kani munggah nang kayangan Suralaya. Monggo kula dherekaken Den. Tata Kati Wisaya Indriyak Sasara Maruta Om Pawana-bana margana samirana lan warayang Anca bayu wisan pagulingan lima ana wong bagus lumaku mara diaging aku kowe sapa bali takon sira pendhita saka ngendi pujangga saka ing awiyat Sangkara Dewa balik kowe sapa panengah Pandhawa Janaka kang dadi aran wah kagiatri sangkapirangu rinanggul kinembit gembit ngaku penengah Pandhawa jeneng Janaka kowe sing tak goleki tumuli uncupna tangan wak srimpung sikilmu. Aja kokean bebangal tumuli wujudna. Sira ing atase pendhita ora nindakake darmaning kapandhitanmu. Padune ki mung jere getih wedi mati ora watak Janaka mundur sejangkah.
Nyata lamun sira bakal nyoba marang Janaka coban. Ah. Ing kene marganing patari mah balungmu. As. Yar kowe. Yan. Mati aku. Wadya yaksa kraya. Wah, ya. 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 Ah. Oh. Oh. Ah. Wah. What? Oh. Ayo, Buta. Aja memungsuh ndaraku iki, Petruk. Arep aku mung kaya ngene mecel ndiasmu aku ya iso. Ayo. Buta kaya ngono ki mung arep ngruwet-ngruweti. Petruk mungsuh balang serampat pecah ndiasmu. Kang Kaliwung
Ndara Janaka Kakang Semarapa menika wonten ing nyegat lampah Gus wujudipun Brahmana Yaksa ing sampun nganti wadyabala ora ndungkap apa sebabe dene pendhita iki bakal gendhak sikara marang para Pandhawa kedah praetna ngatos-atos nggih Den nanging pendhita iki mawis ora katon Kakang Semar lan Samar pamoring sukma Sinukmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu ing wata kaya mangkono Begawan Sangkara Dewa ingkang wis amping-ampingan mega arsa ngempaken Jala Sutra kagiat risangki ora Semar Badranaya dupi nguningani Dyan Janaka ka Jala Sutra sigra kabunjung dening Ki Lurah Semar Badranaya ora sah kowe dadak selak. Ayo tumuli kowe ngakonana. Bener apa ora yen kowe namake Jala Sutra marang daraku Janaka? Ya. Ora tedheng aling-aling kowe sapa? Aku Semar Badranaya. Kowe sapa? Begawan Sangkara Dewa. Sangkara Dewa. Aku iki kok gumun karo tumindakmu kuwi, Ing atase jare kowe ngaku pendhita. Ning kenapa tumindakmu wani gendhak sikara marang sak pepadaning titah? Mula sing jeneng pendhita kuwi duwe hambek 7 perkara. 1 hambek hanuraga. Pindha tresna asih mering sesama. 3 tanduk aris ulat manis. 4 ing cipta demen tetulung. 5 adoh penggawe cidra. Kaping 6 ora kena gawe rusak lan gawe serik. Kaping 7 ngalah tan hanggunggung diri. Kanthi kowe tumandang gawe cilakaning ndaraku kuwi apa wis trep karo hambek 7 perkara darmaning pendhita. Wah kok karembuk gelap sayuta wah pecang kaya dalang nuturi kaya kiai anggap ya apa wanoh-wani adu sekecap kelawan Begawan Sangkara Dewa ketiban gelap sayuta mbuh tibamu Janaka kang aku dadi penengahe Pandhawa wis rampung. Tumuli aku bakal goleki Pandhawa liyane. Om
Naning pasewakan busana sutra maneka Mehrahino semubang yuang aruna kadinetraning uga rapuh sabdaniku kila ringani kara saketer niki dung agung luwih sing bini pantok papetoking hayam wana marang wuh ring pagagan nyatlanganing kalang yana gelar pandan muncar dinane rengekoneng surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnamingga kono minangka candhaing lampah mapan wonten ing madyaning nagari Ngamarta wonten tengahing Pandhapi ana Teja Mandrayada lanang tuh menika tejaning Narendra Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira lenggahing Prabu Puntadewa ing wingking datan kantun ngadang kembar kemanikan nggih Nakula miwah Sahadewa datan Pantara dangwa nampi dhateng Praptanira ing ngadang Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna mangkono wijiling pangandika Prabu Puntadewa ing dereng kawiyos sing lesan
lirlena tanpa kanin yen tang tulusa manggo sang Hyahutama Nata Kresna alon ngandikanira Duh Yayi Prabu Yawa Sungkaweng tiasa lah rehnira Ki Harya Werkodara nadyan wruha yektining pangapus tingkahing Kurawa Cidra dena pasrah mring Bathara Luhung wong nadya purohita nuwun dereng sawetawis dang rawuh paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna Ri paduka ngaturaken pasegan Panakrami ugi kunjuk wonten ngarasanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati. Inggih Kyai lulus raja sowan kula niskala sawangsulipun pangastanipun Kakang mugi kasarira paduka Yayi Ngamarta. Nun inggih Kaka Prabu kula tampi tangan kekalih kapundhing mestaka. Mugi dados jimat paripih Kaka Prabu. Nadyan kula semanten ugi Kaka Prabu. Ngaturaken pangabekti mugi kunjuk kula ugi ngaturaken bekti Kaka Prabu. Ya Yayi kembar kemane wis tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nun inggih sangat anggen kula mundi. Sangat anggen kula mundi. Yayi Haji wonten dawuh Kaka Prabu. Sasampunipun Naraka Parandrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Tetela ketingal negari Ngamarta menika kumplang kabukten boten wonten pasebanipun kadang kula panenggak Yayi Werkodara miwah kadang kula Yayi Janaka. Yayi Haji Kaka Prabu kula kinten paduka Kaka Prabu sampun mireng nalikanipun Yayi Werkodara mentas saking samudra sampun ngregem kawruh kasampurnan tinitesaken dening Gusti Kang Nyipta jagat minangka dados pandhita mapan wonten ing harga Kilasa peparep Begawan Bima Suci. Oh nggih. Nalika semanten pawarta kala wau sampun kuntap dhateng negari Ndrawati. Namung sareng Raka Parandrawati nyatakaken pawarta kala wau pinanggihipun ngarga Kilasa pinanggih suwung Yayi Haji. Tumunten Raka lajeng sowan wonten nagari Ngamarta. Tumuli badhe ngempek eyom dhateng ketrimanipun Yayi Werkodara. Kaka Prabu, kadang kula Yayi Janaka nyuwun pamit saperlu ngupadi pawarta kedah tumindak menapa angemuti lampan menika. Keparenga paring dawuh wonten lampan menapa Yayi? Mugi kawuningan Kaka Prabu. Wedal samangke kadang kula Yayi Werkodara kabanjut wonten Kahyangan Suralaya. Nampi bendunipun Rama Kulun Bathara Guru kadakwa nyahak dhateng wewenanging dewa anggenipun Yayi Werkodara tumuli mbabaraken kawruh panunggal dinten samangke kadang kula Dimas Werkodara
kabanjut wonten kayangan Suralaya badhe kalebetaken wonten kawah Candradhimuka. Nakala narepa Kresna tantulo sanyapraring Rasiwa Rajahnawi Suta. Rasiwa Rajahnawi Suta. Waduh, Yai Haji. Urmas kadodhok raos sing raka para Ndrawati. Dupi Yai Haji paring dawuh ing kados mekaten. Kadang kula Yai Werkudara nempi bendu ning para Jawata kalebetaken wonten ing kawah Candradhimuka. Kula ingkang tinanggenah minangka dados kusiring para Pandhawa kaliyan Nata Ndrawati, Ratu Kreta jaran sak kusire. Kreta jaran paduka sing kadang kusir kang Raka Ndrawati. Mendah lo ing jagat ing atasipun wonten jaran setunggal ingkang nampi bebendu, mongko dereng kinanten kalepatanipun. Raka Ndrawati mangke ndelan kepareng kasekecakna lenggah pun kakange badhe napa ing kono Yai. Langening kalang yana gelar pandang undar tinon lir kekonang surem sorote tanpadang menika wonten Brahmana ingkang prapta pandhaping Amarta keparenganila krami penemban paduka menika sinten? Ya ditepungake wae aku iki pujangga saka Praja Ngawiyat pujanggane anak Prabu Kusumadewa parabu Begawan Sangkaradewa. Begawan Sangkaradewa. Iya. Apa sira kang aran Prabu Puntadewa? Inggih. Laras menapa ing dados dawuh paduka penemben kula pun Puntadewa. Keparenga kula cumadhong dawuh menggah wonten wigatos ingkang pundi dene sumengka rawuh paduka penemben. Puntadewa. Ngertenana jagat iki saya tuwa, jagat iki saya rengka. Mula akeh bencana alam mlunga teka banjir bandhang gunung watuk sing mahanane kapitunaning sesama. Kabeh mau dudu kleru ning jagat ning sing kleru menungsa. Mergo jagat kuwi resik, mula dilambangke wujude putih-putih kuwi suci. Sing reget ki menungsane sing ora bisa ngendhaleni hawa napsune. Anane mung padha golek benere dhewe. Anane wis rumangsa pinter, anane wis rumangsa bener. Tanpa bisa ngergani marang keluwihaning liyan. Klebu kaya Pandhawa 5 lanang kabeh kuwi wong nandhang Sukerta ila-ila cara kuna kudu didusi ana sendhang pengurwatan. Apa meneh sedulurmu kuwi ana sing kembar kemanik lah kuwi malah loro-loro gawe. Ruwet rentenging Praja Ngamarta kuwi aja tok salahke sapa-sapa. Ning kuwi salahe Pandhawa dhewe sing ora mulat sing ora bisa andon asmara kelawan gelaring jagat. Mula Prabu Puntadewa tumuli manuta sira nandhang Sukerta cacah 3 1 Pandhawa 5 ora diruwat 2 kadangmu kembar ora diluwat kaping 3 sira ratu getih putih kuwi ya nandhang Sukerta yen ora disingkirke saka muka bumi ora wurung dadi bencana sing maneka warna malah gelan-gelani. Wani jangkah sapa? Kadang Ngamarta Raden Sedewa. Sedewa ya. Sangkaradewa kepiye? Nitik saka rembugmu Purwamadya lan wusanane wis krasa. Yen to sejatine kowe amung bakal ngudi marang sedaning Kakang Prabu Puntadewa lan para Pandhawa. Pancen iki sing tak arep-arep. Ayo yen pancen kowe arep nyoba karo Begawan Sangkaradewa. Margake coban nadyan aku mung kaya ngene ora sepira sing dadi kekuatanku nek aku kepengin ngicipi ndilat getihmu. Oh, kelakon ketandangan iki.
Ah! Hey! Ah! What? Ah! Up. Hey. Wah. Wah. Ah. Jala Sutra Tasana Parat. Ah. Penemban Punta Dewayuh kantaran bau nyuwun pangapunten penemban wiwit alit mila kula mboten nate remen memengsan dhateng sok sinten kemawon. Alah ora kok seneng memungsuhan lan ora bakune ketokno kasudebyanmu. Monggo menawi tetela leres menapa ingkang dados dawuh paduka penemban sugengipun para Pandhawa kula sakadang nandhang Sukerta mahanani jagat menika rengka kula ikhlas lair tumusing batos menawi kula kedah dipun bekakak minangka tentreming jagat menika sampun dados anteping manah kula nadyan pagas jangga kula tumuli kula ulungaken sauger menika kula saged mahanani katentremaning bebrayan agung. Lho apa tenan monggo penemban kula mboten badhe ngelincati menapa ing dados adu. Walah dalah nadyan kowe ratu elok nyatane kowe saguh mati hawit nggonmu ngayomi marang kabeh para titah ing Madyapada. Tumrih kene mlebu Jala Sutra tak dadekake sawiji lan kadang mulyane. Penemban kula ngantu-antu wonten papan ngriki sampun awet-awet dangu. Dos pundi penemban? Menapa sampun saged ngrangket dhateng para Pandhawa? Patih Sengguni, nun. Jare Pandhawa ki 5. Nggih, gangsal. Nyatane sing ana praja ingkang ana kantong karumba Pandhawa iki mung ana 4. Janaka Puntadewa Nakula Sedewa. Genepe kurang siji banjur sapa? Pun pejah riyin. Sapa? Penenggak Pandhawa nami Werkudara. Sebabe nalika semanten Werkudara keyungyung dhateng kawruh kasampurnan. Kamangka ingkang dipun suni wejangan kala wau Kakang Penemban Begawan Duruna. Kakang Duruna ugi dereng nate mangertosi kawruh kasampurnan menika menapa. Mila lajeng nyuwun tetimbangan dhateng kula. Menika malah kalih-kalih damel sepisan nyengkaken pejahing Pandhawa supados boten kawistara nindakaken karti sampeka kanthi Werkudara cinemplungaken wonten seganten supados ngupadi banyu suci Perwita Sari samudare ora etuk wong pancen ora ana ngono Raden. Nggih kaping kalih ancasipun inggih menika panguwasa nagari Ngastina supados ngantos run tumurun anak putu mergi Ngastina menika namung titipane anak putu. Ngastina menika gemari Pahla Jinawi Kertararja iku praja Ngastina, bumi kencana. Wis kaloka ada dasar Sengkuni Jaya menika Ngastina. Oh ngono nggih.
Mila mboten mokam menika kula namung ngersa dhateng titipane anak putu Ngastina menika ngantos putu kula Lesmana Mandraku Werkudara mboten sadi goleki wis mati kok. Mong kari nusulke sing papat nggih disusulke sisan. Ora san dadak diguwang segara, mengko yen diguwang segara batange keli minggir ditemu wong nggih ta. Dipun priksa malah ketok iku sing mateni sapa sebabe apa. Lah banjur kudune beto teng Ngastina diobong. Yen wis dadi awu ora iso dikukup manut. Ablas lampahi bekan Sangkara Dewa ing mangke. Pangamu ing Bambang Wisanggeni kang wis anyari ora raseksa. Heger maut mapuyangan kayangan Suralaya. Para Jawata kowe tumindak ora dindi. Ngonmu paring hukuman marang Raden Werkudara nadyan aku wujud buta. Ning aku ora bisa nyawang kahanan sing mung sarwa mung waton Sulaya iki para dewa. Iki kala Haknimaya sing bakal ngawut-awut papan kene. Balekna yo dewa, kowe ora adil tak gulung Suralaya. Wah! Ah! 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 Ana buta ora arik eden-eden kayangan Suralaya. Buta morang tata jeneng kita amung bakal soroh nyawa Bathara Indra ingkang murba gelap tampanana iki. Gelap ngampar sirah tujune bisa tak cekel kilat iki mau. Sapa sing murba gelap iki? Weh! Wah! Ah! Weh! Ah! Wah! Ah! Oh! Ah! Weh! Ah! Weh! Ah! Wah! Hey! Ah! Ah! Oh! Ah! Wah!
Kakang Narada. Ula. Menika kayangan Suralaya geger walik watu. Awit saking kridhaning raseksa. Ingkang ketinganipun nyepelekaken dhateng para dewa. Ah, dalane dengare nene awake kayangan gegere. Iki masalah ya apa jane? Ora yo ngono niku. Manut pawarta ing ulun tampi raseksa menika kala wau kepengin nguwasani dhateng kayangan Suralaya. Para Jawata ingkang sami magut pupuh sami kapracundang Kakang Narada. Ah, saiki ya piye kada teman. Ha, dalane Mas Dewa ki ora ora anane. Lek kedapripun nanti jero. Maka yen aku panjenengan ora ono Mas Kademan. Opo jane? Ngomong ora genah. Pados Rayan. Wah, lah mbok nggih pun nyambat mawon. Dateng sinten? Sinten malih menawi pendekak pendhapun Werkudara. Oh, Kakang. Werkudara samangke nandhang lepat dhateng para dewa. Awit piyambakipun badhe mbabaraken ngawruh panunggal. Menika dados wadining dewa. Monggo Kakang pados Rayan sanesipun. Oh, Kakang lha padake iki Kaki Kresna ingkang praptana kayangan Suralaya. Iye. Inggih pukulun keparenga sungkem kula mugi kunjuk. Wus ulun tampa pangestu ulun tampan ana sanget anggen kula pundi. Pukulun Narada. Paduka wonten napa to pukulun? Wonten menapa kok giguh dhewe iki ngopo jane? Ala ta. Lah inggih. Sungkem kula katur tak tampa. Pangestu tak panono ya. Inggih. Wiwit sonten kok repot piyambak menika janipun menapa mapan nggone apik-apik diwolak-walik lagi. Kersane apa lho? Dewe gak ngantuk aku iki. Aku nek meneng ngantuk, ngempil turu. Oh iya. Sae menika sae. Wonten menapa pukulun Kaki Kresna? Panjenengan ulun nyuwun tulung jeneng kita minangka dadi serayaning dewa. Nalika semana jeneng kita uga dadi serayaning dewa bisa nyirnakake Prabu Yudhakala Kresna saking Praja Ndaraka Kawestri. Dina iki kayangan Suralaya kunggan mungsuh kang bakal njaluk kayuwangan Suralaya saka asta ulun. Mula jeneng kita Kresna ingkang tinanggenah dadi jagoning dewa. Nyuwun pangapunten. Sedaya menika kedadipun luru kasunyatanipun ingkang langkung rumiyin. Mboten tetela kula menika wani nerak ing reh tata krami menapa sampun cetha bilih yaksa menika ugi badhe ngrebat panguwaos kayangan Suralaya saking asta paduka pukulun Bathara Guru. Monggo pukulun keparenga paduka ngempakaken ing kawicaksanan. Kula kalian paduka pukulun menika jejering titah-titah tasih kesandangan apes murka kalian lali. Menapa tumindak paduka pukulun ingkang nalisir saking wewaton. Monggo keparenga paduka pukulun paring dawuh. Menapa sakinten paduka paring paukuman dhateng titah ingkang dereng kinanten kalepatanipun. Ha iki rambatane sampe iki. Iki rambatane sampe iki karepe mung arep tekad lupute apa Werkudara kan dicemplungke Kawacandra dibuka. Ngono lho. Ya kena kadadak rambatane diwasuli ta. Kados sundi pukulun Narada keparenga kula nyuwun dawuh. Aku ora menang dawuh, aku ki mung ngeteni nek burine. Aku gak ero apa-apa aku gak ero Aku wis salah. Mboten. Iki lho aku ki mung ngarep pengarepe wae. Monggo keparenga paring dawuh pukulun wonten menapa Yayi Werkudara menika? Kaki Kresna wonten dawuh. Panjenengan ulun ora selak. Dina iki Werkudara ulun cemplungake ana Kawacandra dimu gawe dheweke nandhang luput.
Menapa kalepatanipun Werkudara Wanoh-wani bakal mbabar kawruh panunggal kanthi madeg pendhita kanthi peparab Begawan Bima Suciduk nalika semana. Mongko kawruh panunggal kuwi dadi wewangsiting dewa utawa dadi sirikaning dewa. Nyun pangapunten. Menapa paduka pukulun boten paring dawuh dhateng Werkudara? Yayi Werkudara nampi kawruh panunggal kala saking sinten? Monggo keparenga paduka njlentrehake pukulun. Mboten napa para Jawata mesti kemawon sampun nyumurupi menapa ingkang badhe dumados wonten ing Arcapada. Pukulun sabab menapa piwucal sae badhe dipun wratakaken tetela malah nandhang lepat. Mongko Yayi Werkudara menika badhe sabiyantu dhateng para titah. Badhe madhangaken jagating para titah paring mangertosan dhateng para titah dewa menika menapa? Menawi paduka pukulun rumaos ingkang anyipta bumi tumuli malah ngawrataken dhateng dosaning para dewa piyambak. Menapa Yayi Werkudara menika lepat tumunten pengin mangertosi jati dirinipun piyambak. Menawi tiyang lepat kepengin ngertosi jati dirinipun piyambak, tundhanipun ana wong ala-ala siji lan sijine ning tanpa ngilo githoke wis bener apa ora. Mila monggo ta pukulun dipun penggalih. Paduka menika dewa ingkang wenang asta abang ijoning kayangan Suralaya. Kula purun sabiyantu dhateng para dewa. Sauger para dewa sampun lumampah wonten lajer ingkang leres, lajer ingkang bener. Kresna mboten badhe kewalat jer nyatanipun paduka pukulun ingkang nandhang lepat. Monggo. Yayi Werkudara ingkang sampun mapan wonten kawah Candradimuka kula kinten mboten badhe katedha dhateng ganasing latu. Awit kula pitados Yayi Werkudara mboten nandhang lepat. Kula purun sabiyantu jer paduka pukulun ngluwari dhateng penandhanging Yayi Werkudara. Para guru, aja mlayu. Aja mlayu. Para guru. Ayo tumuli ulungna kelungguhan Suralaya bakal tak goli. Ya utane gedhe, yo ayo. Yo alah. Monggo to paring dawuh. Kresna ulun wis ora kuwawa. Mangko to raseksa sawaran kang dadi percikamu. Aku Kala Haknimaya. Haknimaya? Iya. Kowe Prabu Kresna to? Lho. Ngerti? Ngerti aku buta pinter. Duwe karep apa dene kowe agan njaluk kayangan Suralaya awit Bathara Guru dheweke dewa sing ora adil. Mara gage sawangen akeh titah ing Arcapada sing nandhang luput sing seneng gawe cilakaning liyan ning kena ngapa para dewa ora paring paukuman. Apa tuladhane para Kurawa? Kurawa wiwit biyen mula dheweke mung bakal ngangkah marang Pandhawa. Ning kepiye para Jawata apa dheweke paring paukuman? Kudune dewa adil yen Kurawa kuwi wis gawe cilakaning liyan. Kuwi dosa gedhe kudu nampa paukuman. Sing nyemplung kawah Candradimuka kuwi kudune para Kurawa. Ning sabab apa sing jeneng Raden Werkudara sing durung karuan lupute bakal sabiyantu dewa mbabar kawruh panunggal malah dicemplungke ana kawah Candradimuka. Aku ora trima. Kawah Candradimuka harta nggo ciblon karepen bludak tekan Suralaya. Karepen dadi geger walik watu Suralaya. Yen ngono padha karo aku ya ora trima yen Yayi Werkudara dicemplungke kawah Candradimuka ndas pundi ngeten iki. Lho. Jeneng kita ora mbelani jeneng ulun boten. Wong paduka lepat. Ayo sapa wae sing mbelani wong luput mesti wae kena siku kang nyipta jagat. Aku gelem bali saka Suralaya waton ana pitukane. Werkudara sing ora luput kudu tok luwari, sing nandhang luput kudu cemplungke kawah Candradimuka. Yen ora tumuli tak gawe sungsang bawa balik. Ngantek kayangan kobong perunasku lak sida mawut. Lho Adi Guru. Wah, wis kudu dodhoe ngrek keluputane wae paduka dilengke ora cetok wijine arep mudhun biyen arep ngapa ta? Ora wis matur arep mudhun iku ditimbang dhisik ngatasi paduka iki dewa sasar unsur tumindake. Werkudara ora luput kok disendak mayang pun kados pundi? Waduh. Ya Kresna, kaki Kresna panjenengan ulun ngluput. Handha dengreh keluputan ulun Kresna.
Kresna wonten dawuh. Ulun ndodheng reh keluputan ulun. Nggone matrapi pidana marang Werkudara kang kurang trep. Nyatane jagat melehake marang panjenengan ulun para dewa ora ana ingkang kuwawa nandhingi marang yaksa Haknimaya iki. Lan uga wis tanpa ana walat ingkang tumempuh marang yaksa iki. Dina iki Werkudara bakal ulun entasake saka kawah Candradimuka Ngger Kresna. Ingkar sang wisating hawan mulat siri langening marga puspita anjarahing tepi menur melati sumarsana estu susugun sira sang lumare sesaji gandha Bathara Guru ingkang sumusul ana kawah Candradimuka. Ana parigawe apa tumuli kababaro. Nggih Werkudara, sepisan ulun mertui marang kawilujengan kita Werkudara. Nyatane Werkudara mapan ana ing kawah Candradimuka ora lebur tumpur dadi lebu ning malah sangsaya sentosa ing kene panjenengan ulun urmangsa kawelehing jagat. Kaping pindho panjenengan ulun nyuwun pangapura marang jeneng kita Werkudara awit patrap ucap ingkang kurang trep marang jeneng kita Werkudara panjenengan ulun nagan nyemplungake Werkudara kawah Candradimuka. Mongko jeneng kita nglabuhi marang dewa ngelingke marang para titah babar kawruh panunggal minangka madeg pendhita para begawan Bima Susiduk nalika semana. Werkudara ulun ndodheng reh keluputan ulun muga kita Werkudara bisa paring pangapura marang panjenengan ulun. Apa aku ora kewalat? Apa aku ora kewalat menehi pangapura marang dewa? Werkudara, para guru apa? Ulun ndodheng reh keluputan ulun. Mula ora ana walat ingkang tumama marang jeneng kita Bratasena. Iya. Gedhe pangapuraku tumrap marang kabeh para dewa. Yen ora kanthi lelakon iki ndak kira Werkudara ora bisa ngungak kawah Candradimuka. Nyatane Werkudara bisa ngungak kawah Candradimuka kuwi uga dadi sarana kaberkahaning Werkudara bisa ketemu kelawan wong tuaku sekloron Bapa Pandhu Dewanata lan Ibu Madrim. Yen ora kanthi sarana mengkene ora bakal Werkudara bisa ngerteni kahanane ibu lan bapakku sing mapan ana ing pasiksan kene. Iya, Werkudara, gandeng panjenengan ulun wis ndodheng reh kaluputan ulun. Jeneng kita dina iki bakal ulun tasake saka kawah Candradimuka. Sing gedhe pangapuramu aku wis urmangsa ayem tentrem ana kawah Candradimuka. Aku wis jeleh mapan ana ing ngarca padha kang isine sarwa ora cetha. Urip ana donya ora bakal bisa golek bebener ning bisane mung golek leganing ati. Merga bener kuwi sing asta amung Gusti kang nyipta jagat kabeh menungsa titah kuwi amung budidaya. Mula apes murka kelawan lali kuwi sandangane wong.
Mulya ya apes, cilaka ya apes. Mulya ya dicoba, sengsara ya dicoba. Kepiye oleh menungsa kuwi mau ngadepi marang pacobane dhewe. Mula tembung sekecap tindak sepecak kudu diati-ati dhewe. Ya sabab mripat iki mung loro. Yen nyawang mung nganggo mripat tengen menungsa kuwi mau anane mung becik wae. Mula adane mung ugungan. Nanging kanggo nyawang mung kiwa wae. Menungsa kabeh kuwi anake mung elek, ora ana sing apik kejaba awake dhewe. Kejaba mripat loro dienggo nyawang kabeh linambaran sucining ati. Lereming pikir ing kono bisa nyawang kebecikan sing ditindakake dening menungsa liyane. Tundhane bisa ajening ajenan, tundhane bisa samat sinamadan. Apa aku kleru yen to aku ngelingke marang kabeh para titah? Werkudara ngelingke ora teges aku iki keminter ning kanggo ngelingke pribadiku dhewe. Yen aku wis meling marang kabeh para siswaku harga kelasa, mengko njagani yen ana keseluruhing tumindakku. Kabeh siswaku mesti bakal nutuh marang aku sing jare menungsa kuwi kudu samat sinamadan. Kuwi sing dadi pamrih Werkudara. Ya Werkudara. Ulun wis ndungkap apa kang dadi karep kita Werkudara kang nang kono. Kita aja wangkot kudu metu saka kawah Candradimuka. Kramara remangus ngomong ambreng katika urunan ning kaswase. Eneng marga memelatkung Parisang gondo wastramodo Lang-lang lalu ngangulati Surya mangrang sang wayas Mara kaki bloko Sabab apa Bathara Guru meksa Werkudara kudu metu saka kawah Candradimuka. Iya nggih Werkudara. Ulun namung bakal bloko yen to dina iki ana raseksa kang ngamuk punggung marang Kahyangan Suralaya. Dheweke bakal njaluk palenggan ulun kepengin dadi dewaning Suralaya. Mongko kabeh para Jawata kang wis padha nrenggulangi ora kuwawa nandhingi kridaning yaksa iki mau. Mongko panyuwuning yaksa ingkang gawe geger dheweke gelem ngendhakake sing dadi karepane lamun to kasembadan. Lamun to jeneng kita Werkudara kudu mentas saka ing kawah Candradimuka. Yen ngono nggonku mentas kuwi mung sabab saka Kahyangan geger. Ora saka pikoleh Bathara Guru. Ulun rak wis paring dawuh. Ulun ndodho keluputan ulun Werkudara. Apa bisa tak gugu? Ulun ora bakal ngambali tumindak ulun meneh. Iya, aku njaluk bukti. Apa kanggo buktine? Yen pancen Bathara Guru ngakoni ngreh keluputane aku gelem metu saka kawah Candradimuka. Nanging aku njaluk bapakku Pandhu ibuku Madrim entasna saka neraka jahanam. Unggah nana swarga tundha sanga awit tak wawas wis cukup sing dadi pasiksane. Iya. Werkudara, panjenengan ulun ora bakal kabotan mituruti apa kang kita karepake. Dina iki Pandhu Dewanata langking Ibu Madrim ulun tasake saka neraka jahanam, ulun unggahake ana swarga tundha sanga Werkudara. Lega rasaning atiku. Sabdaning dewa kuwi numusi awit sabdaning dewa kuwi uga dadi lumadining kodrat. Ya yen mangkono tumrih aku metu saka kawah Candradimuka tumuli ngendhak marang kekarepane buta sing bakal gawe geger ana Suralaya iki.
Yayi Werkodara kang mentas saka kawah. Siwa Werkodara sing mentas saka kawah. Iya. Pancen aku mentas saka kawah sinaraya dening pukulun Bathara Guru. Kinen ngendhak marang patraping buta kang bakal ngrebut panguwasa Suralaya. Siwa Werkodara sing dadi buta mau aku kok wa. Wah, Wisanggeni. Iya. Wong nasar. Dadak dadi buta bareng. Iki pancen tak jarak. Ing kene aku mung bakal ngelingke marang para dewa. Aja nganti para dewa tuminta sak geleme dhewe. Angger nesu bola-bali dadi buta. Yen nesu ya dadi buta sing arep ya ngono sithik-sithik dadi buta sithik-sithik dadi buta sithik-sithik. Ngopo lho jane kuwi? Menengane kok ndakwa sing ora-ora. Banget panarimaku saka kridaning Wisanggeni. Nggonmu gugat marang Suralaya bisa nyembuh yuwananing Punwanja Dipati lan uga iki dadi sarana suwargane Eyangmu Pandhu lan Eyangmu Madrim. Unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat Wisanggeni pun waga ngaturake penuwun. Dene para putra-putra Pandhawa wis padha tanggap apa sing dadi kewajibane. Pancen mengkono kuwi kowe minangka dadi pangarsaning para kawula ing wis pinilih dening kawula Ngamarta. Kudu tanggung jawab lahir lan batine. Tumrap ing dadi kewajibanmu ora saya enteng ning malah sangsaya abot Wisanggeni. Oh iya wae. Nalika Werkodara disendhal mayang Sawarga Kilasa pancen aku sakadang sing ora ila tumuli madeg dewa. Ana ing bumi Aldaka kuwi pancen wis tak jarak. Iki sing dadi ancasing Wisanggeni sak sedulur. Ora bakal ngesur pelungguhaning para dewa. Ning kepengin jejeke sing bener dandani sing rusak. Bener ki sing luput wa Kresna. Iya. Pun wong mangayu bagya gandeng wis remuk Werkodara. Ayo tumuli ndak kanthi tumurun ana Madyapada. Awit wektu dina iki pangrasanipun Kakang Praja Ngamarta uga bakal nampa pacoban. Ayo manut kang dadi kanam. Wisanggeni ana apa Mbah Narada? Ulun ngaturake tarima kasih dene jeneng kita Wisanggeni wis bisa ngelingke marang Adi Guru minangka dadi tetuangganing para dewa. Ya ngene iki Wisanggeni tembung kebon usugudel tegese Adi Guru ki jane rak ya wis dadi dewa tur tetuangganing dewa dene kok dielingke karo bocah kaya dene jeneng kita Wisanggeni. Panjenengan ulun ngaturake penuwun ing kene Suralaya para dewa karben saya nganti-anti oleh dadi dewa. Iya. Mara dina iki aku njaluk pamit. Nang aku rumangsa duwe keluputan marang kabeh para dewa. Sing gedhe pangapuramu ya Mbah Narada. Oh iya. Padha-padha Wisanggeni. Ya aku titip yen nganti para dewa mbaleni tumindake meneh. Aja takon dosa. Dhisik dhewe tak goleki Mbah Narada. Tak bedah wadahi berkat. Iya. Ya, iki aku arep diet arep bedah. Titip aja nganti tumindak mbaleni. Nalisir saka bener. Ya Wisanggeni jaya wijayanti para Pandhawa sak peranakane. Wanging driya mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin bareng aku nganglang ana ing jagat tinemune nyawang kahanan kok
saya tuwa kedadian dumadi ingkang warna-warna ingkang tundhone gawe kapitunaning sesama. Ketite akeh sing padha nyingkur piwulang suci, akeh para pinter kang minteri bangsane, akeh para kang tumindak ora bener kanthi kekudung agama. Akeh menungsa kang seneng ngurusi urusaning liyan, wekasan ora ngrampungi perkarane dhewe. Akeh menungsa padha seneng gawe urup-urup sing gawe panasing kahanan tundhone marai padudon. Paten pinaten wis dianggep lumrah merkosa wanita meratah. Ngono kok ya ora mudar-mudar gumun tenan aku malah panjang umur iki jane iki kepiye to? Apa iki pancen pacoban ngono apa piye? Tuladane aku wis ngerti. Dina iki kahanan peteng awit ana pendhita sing singlar saka darmaning kapandhitane. Ora liya rasaku kang tak sawang Praja Ngastina kaya dene Basanta Ketaweng Hima lagi peteng jagate Ngastina ki eneng apa? Tumuli aku arep nganglang ana sak nduring Praja Ngastina yen ana bab sing jubriyani kuwi wis dadi tumindak kudu ngelingke perkara iki. Nyelehke kantong karumba iki. Wis ketemu benemban. Mpun. Dibetolare kula Kusuma Dewa. Wah, malah nggo bantalan turu. Iki kantong karumba e. Ngapunten kula supe. Ya tak apa-apa. Menika sampun kula wujudaken kesagahan kula. Lebeting kantong karumba menika wonten pendha sekawan cacahipun sinuwun. Punta Dewa Janaka nakula sedewa. Manut pengendikanipun Patih Sengguni, Werkudara sampun dumugi ning pejah ngrumiyini. Ya, pancen bener penemban. Gane wis kasembadan yen to dina iki Pandhawa diobong sesuk pletheking Surya. Putramu bakal tak dhawuhke kelawan Putri Ngastina anakku Lesmana. Wah, ladalah. Aturaken penuwun para sepuh. Dene kula sampun tinampi dados atma mantu ing nagari Ngastina. Patih Sengguni wonten jawuh perintahna marang para Kurawa. Kantong karumba isi Pandhawa diobong dina iki. Samara pamoring suksma sinukmaya winasya ing sepi. Sinimpeng tawanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyut. Pindha pesating supena sumusuping rasa jati. Walta kaya mangkono. Patih Harya Sengguni marintah dhateng sedaya para putra Kurawa ingkang sami ngastobor minangka kangge srana hambesmi dhateng Pandhawa ingkang mapan wonten kantong karumba. Mulat Begawan Sukma nglayang ingkang wis mapan ana nginggiling nagari Ngastina dupi mulat mireng raosaning para Kurawa bilih wonten kantong karumba isi para Pandhawa. Dereng ngantos mambet latu sinaut dene Begawan Sukma nglayang kaget Begawan Sangkara Dewa. Mutar nih Pandhawa mati nih Pandhawa mati. Ing kene marganing patimu Pandhawa ora bakal ana kang ngrusui marang Praja Ngastina meneh. Mangger piye Sang Prabu? Wonten menapa menawa menika wonten bab ingkang Nyalawadi. Menapa? Wonten Nur Sorot ingkang lumebet wonten madyaning latu. Enten Nur ingkang nyorot. Nggih. Lumebet wonten madyaning latu. Ora nyoroti aku to ya.
Jubriyani menika. Keparenga semene saking sawetawis. Iki bangsane opo iki? Iki ana pendhita wanuh wani nyaut Kanthong Karumba wis dadi pangwasaku Kanthong Karumba wis tak gembol. Bloko Kanthong Karumba iki siapa? Mikliliping Prabu Duryudana wujude para Pandhawa. Ah, kowe kuwi ora ngerti. Pandhawa Kurawa ki tunggal mbah kok tok du iki piye to? Hah? Kowe pendhita seneng adu-adu iki kepiye? Aku sing ora trima. Kowe ngelek-eleki pendhita liyane. Mesake pendhita liyane. Kowe iki aja kaya ngono tumindak. Ayo, aku ora lila. Yen kowe arep mateni Pandhawa mungsuhe iki Begawan Sukma Layang, tuwek do tuwek mati bareng lakoni. Hei! Ah! Hei! Hoppa! Ah! Ah! Ayo. Kakang Semar kumaliyang tumiba ning papan kene. Inggih sinuwun. Ana apa? Kula mentas Bandayuda. Wah, dengaren perang. Ana perkara apa? Ndara Werkudara sinuwun Kresna. Paduka Ndara Werkudara dipun banjut kalian para Jawata. Ing mangke para Pandhawa wonten ing badhe gendhak sikara serayanipun sinuwun Duryudana. Nalika semanten pendhita kala wau damel cilakan bendara kula Ndara Janaka. Namung awit kersane Gusti Kang Nyipta jagat kula kedawan pengabaran gelap sayuta mboten lebur tetela kula saged pados jalaran neliti dhateng menapa ingkang badhe dipun kersakaken pendhita menika kala wau. Mugi kawuningan sinuwun para Pandhawa ing mangke sampun kula gimbol. Awet winadan Kanthong Karumba dipun jala sutra kalian pendhita murang tata menika. Monggo keparenga nampi momongan kula para Pandhawa badhe kula luwari sinuwun. Samiyaji inggih Koko Prabu. Wonten kedadosan menapa? Nalika Paduka Koko Prabu mangker saking Praja Ngamarta wonten pendhita ingkang gendhak sikara nami Begawan Sangkara Dewa. Tumuli badhe mejahi para Pandhawa. Den anggep para Pandhawa menika hanandang Sukerta. Nalika semanten kula ngupadi Kakang Mas Bratasena badhe minggah wonten kayangan Suralaya. Ugi dipun gendhak sikara kalian Brahmana menika Koko Prabu. Oh, ngaten to? Inggih Koko Prabu. Yai Werkudara kang wis mentas saka Kawah Candradima. Iya, barep Kakang awit saka kridaning wisanggeni. Dheweke gugat marang para dewa ora nrimake yen aku dicemplungane Kawah Candradima. Nyatane Bathara Guru wis ndodho ngreh keluputane. Lan muga kawuningan nggonku mentas dadi jalaran
Bapakku Pandhu, Ibu Madrim, wektu dina iki dening Bathara Guru wis dintaske saka neraka jahanam tumrap munggah ana swarga tundha sanga. Syukur mangayu bagya dene semono kang dadi pambudidayaning Wisanggeni. Satemah ora mung murakapi marang kabeh kulawarga Pendha nanging mudune kawula Praja Ngamarta. Kanthi Pendha wis bisa kumpul bali 5 meneh Werkudara. Iya. Kakang Semar, kula bab pendhita kemau kepiye? Niku tesih dados kewajiban kula. Kula dereng kalah. Ajeng kula welehke pendhita buta niku. Ana wong lemu maju. Lho iki rak Semar kae to. Kowe isih urip to? Gusti sing ngayomi karo aku. Ayo. Yen kowe arep nyoba karo Semar, ayo cobanen. Aku siap kok coba. Kowe arep nyoba kanthi cara apa wae, aku ora bakal mundur sejangkah cekae. Awakku lemu kaya nek ngabruk ndiasmu aku ya isih kuat. Ayo. Arep nyoba Semar cobanen. Weh lah dalah sih durung kapok. Ketiban gelap 1 juta lah ora mung 1 juta, gelap 2 juta, 3 juta to kene aku. Aku ora bakal mundur. Ayo, kowe urunan gelap karo anak-anakmu kuwi. Urunano gelap karo kuwi, Kusuma Dewa barang kuwi. Ndang, tamakno karo Semar. Mripatku tok tutupi gak ero. Batinku aja tak apusi. Sing kandhake pendhita buta iki sapa? Ayo, sing kandhake Kusuma Dewa iki. Bathara Kala Dewa Serani. Wah. Lak-walik kowe dadi pendhita buta. Karepmu nyapa? Ayo. Inggih Pukulun. Nalika semanten kula pinarentah dening Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kok Ibu Bathari Durga? Bathari Durga iki bojomu apa mbokmu? Inggih bojo, inggih mbok. Lah. Terus piye? Awit Wisanggeni sakadang putra Pandhawa dados dewa. Menika ndadosaken kuwatiring manah-manani gara-gara ing dandang mangure. Mila kula tinanggenah nundhung para putra Pandhawa ingkang mapan wonten ing Kayewangan Bumi Aldaka rikala semanten. Nyatanipun kula mboten kuwawi. Ya pancen niate kuwi ora elek. Niate momonganku para putra Pandhawa lan bendaraku Pandhawa kuwi ora ana sing elek. Ya mung penampane wae sing kurang mulur nalare. Mulane nganti momonganku Ndara Wisanggeni madeg dadi dewa awit dias Bathara Guru kuwi ora adil. Inggih. Rikala semanten Kanjeng Ibu Bathari Durga inggih matur dhateng Rama Pukulun Bathara Guru. Menawi Werkudara badhe mbabar kawruh panunggal minangka dados welaking dewa. Lah iya, ya bola-balik Bathari Durga meneh to sing gawe masalah. Nggih. Ngono kok sik digugu iki jane ngopo to jane? Mboten. Kula nggih mung ayo kowe wis ora duwe adeg-adeg. Ha kaya ngono kok kowe diblasuke bola-balik sik tok turut wae. Nyatane wis ora bisa ana kang kuwawa nyoba marang ndaraku Pandhawa, mudune para putra-putra Pandhawa. Ayo. Saiki kowe wis rampung kewajibanmu, ora tumama pacobanmu karo Dewa Sarani kae. Baliya aja ganggu gawe marang ndaraku. Aja ganggu gawe marang para Pandhawa saputra-putrane. Mudune warga negara Ngamarta uga kowe aja ganggu Bapa Firman sak kulawarga. Kowe aja ganggu gawe marang warga Gong Bakaran Wetan kene. Kudu bali, sak balimu kowe kudu resik saka balaning Bathara Kala Jim Setan Priprayangan sing ganggu gawe, sing sok nyebar lelara, sing sok nyebar rama, sing sok nyebar perkara, sing sok gawe urup-urup kudu bali bareng karo kowe aja ana sing sisa ana kene. Kene kudu resik. Sak suwene ana balane Bathara Kala ora bakal bisa tentrem, ya. Sak suwene ana balane Bathara Kala ora bakal iso tentrem. Kuwi mung sesa-sesa kowe olehmu kepiye? Ayo. Baliya Jim Setan Priprayangan aja gawe ruwet ana papan iki janji ora bali.
Kelawak diadah urip-urip. Aku mateni kepindho karo diapurmu ya sae. Bareng kula nyuwun pamit sak bengker kula. Negari Ngamarta manggih rayu wilujeng sekolah. Bapa Firman sak keluarga sumarambah warga Gung. Bakaran wetan minggahipun Kadipaten Pati resik saking balaning Bathara Kala. Keparing kula nyuwun pamit. Iya kowe iki mung elaelu. Kowe Ratu Bagus ning ora duwe adeg-adeg mung elaelu. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul ora duwe adeg-adeg. Wong iki perwira. Ku nggih nyuwun pangapunten, pangapunten denggel mandlok iki. Bali kono. Wong senengane mung gawe semruweng ae. Iki keparing pamit. Hati-hati. Iki mula bocah kok ora tau ngerti iki. Lho. Angger mabur ae. Kurawa kok ora nrimake Ndara Werkudara. Kurawa njenengan ladeni, Gus. Werkudara isih urip, dawa umurmu, Gusti isih mayungi. Sing nyengkake patimu Kartomarma. Ya. Wah. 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 Ya. Api. Yo. Ah. Wah. Sampun wuru Bandayuda nggih, Den. Para Kurawa ingkang sampun sumire dhateng kuwi anandhingi dhateng Krida Paduka. Sampun kasembadan ancasipun para putra-putra Pandhawa. Ndara Wisanggeni anggenipun gugat tetela mboten mikolehaken dhateng diri pribadinipun piyambak. Ndara Wisanggeni anggenipun Krida mahanani katentremaning sesami mila mboten aneh menawi Ndara Wisanggeni pinilih malih lenggah ingkang kaping sekawan minangka dados tetuangganing kawula mudhing Praja Ngamarta. Kakang Semar iya. Lekasipun Ndara Wisanggeni kadidene panjenenganipun Bapak Haji Firman Subagyo SEM Hum ingkang semareng sampun lenggah minangka Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia makili dhateng sedaya warga Gung Indonesia menika. Mugi Bapak Firman tetepa dados payung agung ngayomi dhateng sedaya masyarakat negari kita ingkang kita tresnani menika. Ya aku nekseni. Pun Semar sakonca ingkang wajib ngurmasi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Haji Firman sak jajaranipun warga Bakaran Wetan Juwana Kadipaten Pati. Pun Semar nyuwun gunging samudra pangaksami sabibaring ringgitan Bakaran Wetan tansah manggih ayem tentrem, Bapak Firman tansah manggih rahayu wilujeng niskala, tinebena ing durga sengkala, cinaketha ing bagya mulya. Pungkasane ngatur monggo kula kanthi santi sepisan merdika. Merdika salaminya, akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungah bakal njoget tandha syukur. Semangga Den.